Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Arhan. Wih, Arhan memakai barongan apa ya? Wah, barongan devil. Devilnya warna apa, Han? Hijau. Senyum dong. Wah, gantengnya. Arhan kelas berapa ya? Wah, kelas 1. Satu apa? Wah, Arhan kelas 1 nih, guys. Terus ada Dek Jihun. Alah keliliban. Dek Jihun memakai barongan apa ya? Wah, barongan kodok. Kodoknya warna apa, Dek? Hijau. Terus ada Mas Rama. Wih, Mas Rama ini jadi apa, Mas? Wah, buntut macan. Terus ada Mas Abdul. Wih, Mas Abdul memakai barongan apa ini? Wah, barongan macan. Terus ada Mas Silo. Mas Silo memakai barongan apa? Wah, barongan apa, Re? Oh, jenggotan. Terus ada Mas Hanif. Mas Hanif memakai barongan, wah, singa besar. Terus ada Mas Elvan. Wih, Mas Elvan memakai barongan hitam. Anaknya barongan apa? Wah, jenggotan. Sama-sama hitam. Terus ada Mas Reksa. Wih, gue apa, Mas? Wah, barongan apa iki? Waduh. Yo, saiki Mas Silo. Ele. Ayo Mas Silo. Dah. Mau gak nang? Ih, Mas Silo. Bangsane padha gak karo sewu. Sumikira saka sak tengahing papan panggonan kene. Mangerti yo, yen bumi bakal kababat kadadeke dadi Kutaraja. Sumikira saka sak tengahing alas gagah wangi. Ayo. Pesio Mas Silo. Wih, sekarang Arhan. Ayo karo Mas Reksa. Ayo, Sa. Wah, Arhan bersama Mas Reksa memakai barongan telon. Sini tuh, Han. Awas. Reksa. Wah, devilnya ngamuk. Berita pada kemarin. Kabar bodoh di mata Moro Piarto, kejawi saking Moro Parogo, ampun lumebet jatuh ring. Ampun lumebet wonten sak lebetipun ring. Keranten panggenanipun inggih radi sumpek nggih. Ampun mlebet wonten area pentas garanan ring. Keranten panggenanipun luwinatos. Kersanipun Moro Parogo saged lumagane karya kanthi sae ugi kanthi leluasa boten mekaten. Terus kami dapat sanipun kagem
monggo ingkang apinipun dumawah semoga taket dumateng kata kula Mbak Putri utawi Widya. Wes yo Mas Reksa. Yuk Ahen duduk. Kono nek buri Ahen duduk. Ya saiki Dik Jihun. Dik Jihun karo Mas Elvan. Wah, joget baru ngene yo. Bangsane para Gandharwa Sewu. Sumikira saka sak tengahing papan panggonan kene. Ngerti yo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi kutha raja. Sumikira saka sak tengahing alas Glagah Wagi. Yo wes yo duduk yo Mas Elvan karo Dik Jihun. Yo saiki Mas Abdul. Yo sekarang. Ayo le. Rama, sing apik to, Mbak. Ketake dul, Mas Abdul, ketake Mas. Takak. Yo wes yo Mas Abdul duduk. Yo saiki Mas Hanif. Mas Hanif sendirian iki. Los. Dah. Yo Mas Hanif. Ayo le.
Yo Mas Jenip. Ayo Hun. Oke guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah. Subscribe.